Aku ingin kau.
原ガリスマープロダクション。Hanya tuh memberi kebebasan.
Terbagi dua, saya terpecah belah. Hanya tuh memberi kebebasan pada dirimu. Aku ikhlaskan dirimu. Aku ikhlaskan dirimu. Di atas Warga Putra Haji Sati. Yuk panjenengan badhe amir sami mangke tari rampak barong saking warga putra Aji Sakti. Atus pundi ya raganipun sasana wonten ing dalem menika? Sumangga amir sami sarengan. Perisan Kiai sebelah nak asum sasmito nenggi pratanya para putra. Ha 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 ha!
Surapati mijil saking sekaring kita gumuruh swaraning bala regasa mangsa mangayoro gajah wakasa pola wirakatya gagap nergi nagapan ningung ningung ning tagi tagi dum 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 jerat para tamtama putra aji sakti magita bidal waksana baris Siyoko yo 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 Oh.
aku pengin ngerti ternyata takoni mesa-mesa ngegodo ati kegiwang pancur tubuh rasa sayang jarene wis rondo pekatan ditinggal gendro gendro ro tanggane biye calon para tuane kasihan dia aku lek awak sampean lek orang bodho sampean iki ora marem kon sesuk yo ketemu aku yo kok ben aku apa nek kediri gak Prapanjenengan desa sing para mesak Prapanaka Bondo Narendra adi kang adikung adi guru paring pidura mring para kawula sing ora natang rupa karo Sang Prabu sing barang tansah ngujo mring tumindak angkara anggota dewane para setan priprayangan kethekan garwa kandhak dewan bakare durga kang denujo sing barang Sang Prabu Singa bareng Sang Prabu Naga Bandha kang lagya nandhang gandrung Sekar kedaton ingkang mijil saking Welandan Baron Kediri mijil saking Taman Kaputren Baron Kediri Ya Kusumani Ngayu Dewi Pepi Langit Yo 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 Ana kita Sang Prabu Singa Barong ikan nandang handrung yo nandang loro ning dudu loro panu dudu loro jantung ana ning nandang loro bronto pring Sang Dewi Pepi Langit ikan mijil saking Taman Kaputren Baron Kediri Banten saya suwi saya ora kuat. Iso gender ora iso temu. Iso cecer ning ora iso ngambung. Sangko langit kapan boyong gonku bisa kasembatan jejer urip karo kowe yondo jaluk apa pun bakal tak sebat tani kalau mumpung kowe gelem dadi garwaku yondo iya kaya apa nyuwun jaluk apa pun bakal sebat tani jaluk wujudnya lintang rembulan tak kudun ke wong ayu Bodo papa Bodo papa tapi beca kita tak ingin bodo uji ya teman Bodo papa
podo manungsa. Jaluk opo pun bakal katung sematani yuduk rakit kan jaluk HP Samsung tak tukoke. Ora ketan jaluk sepeda motor tak tukoke. Aku yang mau dalam kerjaan. Jauh sana emang kredit kok, tapi ya meneh. Jaluk opo eh? Rojo papa sirih. Eh gampang tak cukok ke wong ayu. Kemana ya kabeh limo? Iya tak cukok ke. Orang kita ngadol sawah tak cukok ke wong ayu. Kode DP ini pokoknya 500 sewu sego peci lu. Ewa bini sase ini bayar orang dulu nih ya. Tanda pamukeh mergo. Aku tahu. Amuk suruh meroto jemoto iwong pantar angin kamu tetap jemoh palang ayuh moro kaki maju. Weno panen kamu candak singo barok we. Lakon mutah getih we ya. Jame anyar. Oh, jame anyar. Kuwi wis tanggapan iki. Oh, ngono. Yo, yo, yo. Waroko. Putra. Aji. Sakti. Sebabis opo singo barok opo singgeren. Paper kondukuri lapi sing licik. Sampo langit sabet karo sering dan kurang ketemu karo kowe ya sampo langit. Udakara wis ana telung minggu tak sawang-sawang. Saya suwe awakmu saya lemu. Saya suwe pipimu saya tembem. Saya suwe rambutmu saya ribondingan sampo langit. Apa mana yang tergaya katok cepat wah eh wah oh eh pas oh.
Ayo tanduk, ayo songkolang itu. Ojo lelewo, ojo goto merangpang masarin kutak ayo tuk. Tresnanin kutak yang lain terus yang batin. Yaitu cari masuk diantol yang ngarang. Endless love me, cinta untuk selamanya ngono dulu. Yai sembarang barang, akon terginas, weh gulung barang, tanya kali apa, dibuat pinter, barang ya pinter, wah, jangan puh banget. Cucupan mawi ngowi ngok amu iro katyo panten den patoni tomah asorin yot ya amu amu suroproto joyo proto. Ayo, wong pantarangin maju ojo ijena prajurit sekar bapak semua barang rabak lagi grek. Amo-amo suram barong pranyata bebayani kereng-kereng tan kena binendong netranya pindhedhak kono
watak irolir ojo bangkang suwur gawe dunane sasama lelena tan kena bi lahi panjenos kemara nyata kondang ikan bupaten Kediri simpang lima dan satu hu taman pariwisata rono kanggo papan kala lipo kentai kang swasana bisa kangge mengremke ya ate thank you.
Iki derek kenduri riyin mangke suka pari suka kalajeng akan malih. Menika ingkang sampun wonten ngajeng sampun. Iki semoga derek kenduri mangke suka pari suka kalajeng akan malih. Sakbi baripun kenduri. Sumangga para bapak derek kenduri riyin mangke suka mari suka kalajengaken sakbi baripun kenduri. Wah, panjenenganipun Mbah Kung Jumari keparenga tindak wonten ing sasana pagelaran agung kadherekaken dening para putra. Sajake Mas Dianto nggih. Inggih, nyuwun pasaksen dumateng ingkang sami rawuh. Nuwun sewu sedherek sepuh mewahane ingkang kinurmatan. Panjenengan sedaya dipun aturi rawuh kalih panjenenganipun Bapak Jumari saperlu ingkang angka setunggal dipun suwuni ibu pangestu ingkang wilujeng. Bapak Jumari ngedalaken sami bumi rejekining pangeran niat kacat sota koh krono Allah dumawah wonten ing buku 3/18/2008 wonten ing dinten malam Senin Pahing kanthi karep jember kota sakron dawuhaken ingkang putra mugi slamet wilujeng sak ngajeng lan sak wingipun. Caos wujudipun sekul suci ulam sawi ngawe kanjeng Nabi Muhammad jumeneng Rasul sumrambah dumateng sekeluarganipun sedaya sumrambah dumateng sedulur sekamar Umar Usman Kagudung Ali sedaya dipun suwuni sawab barokah ingkang ngunjung panjenenganipun Bapak Jumari mugi anggenipun anggula wonten mring para putra tansah pinaringan rahayu widodonir ing sambikala. Caos sekar konyol badai kesetet pisang ayu suruh ayu caos pakormat dumateng Mbok Dewi Pertimasari soal nyumar pisana danyang aki danyang ingkang mengku dusun pak gerungkal samudayanipun. Caos wujudipun jika mereka ngawarui jika babat alas wonten ing pak gerungkal. Caos wujudipun jenang sengkolo jupuk sekeng sengkolo sengkolo ingkang dereng dumawah mugi cinegah dereng ngalah sengkolo ingkang sampun dumawah ampun ganggu gawi keluarganipun Bapak Jumari samudayanipun. Caos wujudipun rujak dawet mereka ngawari aki karep aki kadep jem mereka karepipun Bapak Jumari anggenipun luhuraken ingkang putra ndaupaken ingkang putra mugi selamat wilujeng sak ngajeng lan sak wingipun. Lan kok bile wonten kirang langung winang-winang anggenipun kula nandhuaken nyuwun magunging si samudra pangsama. Allahumma shalli ala rasul, Allahumma anta ya bani bumi pertolo kang lebur dosa, sumber menga banyu mili angin kang ababi, lungga ana ing bumi selamat angsal sawah barokah ing dinten pitu pasaran lima wonten ing dinten Senin Pahing binaringan gesang langgeng tanpa watesan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban wa alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you.
Panjenenganipun Bapak Kuramil dan Rambil matur suwun. Prima video setting matur suwun karisma production. Kami ingsun damai kasih sopan bernamane. Ugi panuwun kang perwidan dumateng masyarakat Pakrungkal ikan saat kuyung Marco Putro Aji Zaki matur jene para kaki mrene ayo mikir ndak maringi senjata pitulung yo ngger ala kene-kene nak ruwat ragamu nak pujake apa sing mbok ayo bisa kasempatan kasen gong bopo yuk kerojo kanggu gawin mapan kene yuk ger yento kanggu gawin mapan kene bakal keno suku bedane gusti iwang hakro jatan yuk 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 pasto parokok putro aji sakit cok yuk yuk di golu cas Aji Sakti yuk yuk Kira jaya kang rat lebur soprasto panas kuyung jar masih kudu kalau kau terus apa di kiriman rumah ini kang bakal sirno yo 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 Thank you.
Was Yo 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 Ji Loro Lu Lapa pejabat terkait dengan dua nasib yang sama berbangsa. Aku masih berjaya budaya.